Gitu, saya hafal berarti. Alhamdulillah. Isi munggur tiba neng kali, rupane ireng, rasane pait. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Oh nggih. Berarti tesih kemutan kula nggih. Alhamdulillah. Nggih, kula dongaaken Bapak Ibu mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan nikmat ingkang kathah. Alhamdulillah enjang menika kula panjenengan saged bermuwajahah sing rawuh. Alhamdulillah samsaya tambah kathah sami do lenggah kakunge ngagem kupluk ngagem kopiah, engkang putri ngagem kruduk ngagem makromah, sehingga pengaosan enjang menika ketinggal meriah. Tur yo alhamdulillah boten Jawa. Alhamdulillah. Kula nderek ndedonga mugi-mugi pengaosan enjang menika tambah ana kaberkahan. Pangaosane dadi tambah barokah, ilmune dadi maslahah, dados lurus leres anggenipun ngibadah, uripe ajeg jejeg istiqomah, syukur bagi rezekine samsaya tambah kathah, halal tur barokah, saged kangge ngamal infak sedekah, nggo ngradati putu bocah-bocah, iso nggo mbethok sawah, iso nggo gawe omah, iso nggo daftar haji sowan dateng Mekah Madinah, benjing sedo nalikanipun dipundhut dening Gusti Allah saged sedo kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Wis rampung pengajiane. Pun kok seneke didahar wangsul. Dungane anggen niku ta, Bu? Angger niku pun kasembatan beres. Arep apa neh urip ana alam dunya. Nggih ta, angger sedanten kasembatan ya surga dunya, surga akhirat.